Mugi-mugi dikembal dawuh, Ngembal dawuh. Aki dadi utusan. Sing kon ngapa? Sing supaya nderek nglampahi kaki pengantin menyang alas martani. Oh, kaya kuwe. Lah diri kan goblok-goblok ora mobil ngapa itu. Wis, nek aku ki nggawa barang pene kaki pengantin lan nini pengantin. Coba barang pene. Lan aku nggawa banyu perpitasari. Rika ini ngomong gawa banyu perpitasari kamu kebenaran banget. Maksudmu? Deh, banyu perpitasari kan suwe banget. Boten aku tak ketemu. Iya suwene banyu perpitasari piye? Oh, iya. Aku ngerti banyu perpitasari kan. Tak lakoni 40 dina 40 bengi kelamane sedeki. Iya, mangan apa? Kupat lontong. Sana kok. Lah kan bae lah. Apa ya? Ya, terus piye? Sing uli-uli banyu perpitasari tetep jaluk nang aku. Ora gampang lho. Kowe ku ora gampang nek arep golek njaluk banyu perpitasari. Sore. Sebab kulo bawasan aku pengantin. Ya. Lan banyu perpitasari gumantung nang aku. Ya, ora urus aku gumantung ora gumantung sapa ora sing nang banyu perpitasari wae. Ayo, Lah nek ora uni, jaluk wae. Ora arep maksa karo aku. Kowe mati. Mati kok. Ayo. Ya semoga dhisik. Nek kowe tetep arep maksa njaluk banyu perpitasari, tapi sih Wes sih. tapi sih. Ki, iki ngapa? Dadakan ngapa? Nah, makasih. Banyu perpitasari itu jaluk nang aku. Ya. Ora uni nang ya. Ya. Didengar Ya. terus kesuh. Aku nantang gelut. Aku ora kesuh, ora nantang gelut ora. Ora nantang gelut sing apa yang jaluk iku ngono. Anu abot banget. Ngopo? Anu mantan bengket pegah Oh, ya gue dadi Aku dadi pembegal 10 tahun beneng piye aku nek kaya coba Allah, kaya gue dadi ngopo Kepriye kepriye kepriye? Nek kowe maksa njaluk banyu perpitasari nah ora boleh. Ya, Karepe kepriye? jadul oleh bae. Yakin tak bayar. Ora boleh. Dibayar ora kuwi jaluk ora wis Ya, iki Kang. Kang. Nek aku njaluk banyu perpitasari ora diwehi, Mesti ora boleh. wis ora. Karepmu Nek aku njaluk ya obrol-obrol ditawari piye-piye lho. Aku kan njaluk dhewe ngerti jenengan apa ora dhewe sing ngerti wae. Oh, iya. Ya, cek ande gitu. Astagfirullahaladzim. Ki, wong sing obrol karo iki barang apa ki lho. Piye jenengane? Iya, kaya kendi rambane. Iya. Yo yo, oh, banget kowe. Dapat dirian kowe, Kang. Dek alun-alune Mbok Dewi Sri. Kaya kowe. Kenapa jeneng Pak Dewi Papat? Ayo, Cekak lan aos. kepriye jal? Nek wong tua sak karone. Ya, Ki mau wanti-wanti kalau anak lanang apa dhewe anak wadon. kepriye wanti-wanti? Anak lanang, anak wadon. Ya, Yen sing ngomong wis pada rumah tangga. rumah tangga ya bener. Cekelan rukuning keluarga. Rukun. Sing anak papat. Ya kaya dhewe padon papat yang piye. Anak papat? Sing sepisan kowe wae. Sing sepisan mengapa pada rukun lahir lan batin. Rukun lahir batin wae. Wong jojodohan kakunge sing jujur. Kakunge jujur. Estine pun sing jujur. Estine jujur. Sebab bapak ngendika dhewe, Kepriye kepriye? yen kunci rumah tangga ke mau adalah kejujuran. Bisa kaya kowe, Kang. Ya iya nek wong rumah tangga kakune wis jujur. Ya. Estine pun wis ngimbangi jujur. Aku apa maneh? Ya, pindhone. Sing pindhone mengkane kalau pada rukun karo wong tua. Rukun karo wong tua. Lha kowe sing jeneng ramalan, Oh, ramalan karo bune. Mulane ana tembunge. Kepriye tembunge? Sing jenenge anak B. Anak B. Kowe mau wajib eman lan bekti karo wong tua. Sebabe, Kang. Sebab pertama, Kepriye? wong tua sakjane wis netepi dharmane wong tua. Oh, kaya kowe. Wis netepi kewajibane wong tua sing sepisan. Kepriye sing sepisan? Wong tua wis gede anak. Anak. Ngrumati anak. Ngrumati anak. Gula wentah anak. Gula wentah. Kene ngapal kasane wong tua oleh ngrumati anak wiwit anak nembe lahir nganti gede. Iya, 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 iya. Wiwit anak cilik semene. Nganti gede semono sapa maning wong tua. Pindhone Pindhone kepriye? Wong tua wis minter anak. anak. Minter nang anak. Minter semangat wong tua. Ya. Sing ping telune. Wong tua ki wis ngomong anak. Ngomong anak. Ya. Mulane anak tetembungan. Kepriwe tembunge Kang? Yen rama sing ukir jiwaraga. Rama sing ukir jiwaraga. Yen biyung ke mau sing ngandut 9 bulan 10 dina. Iya. Yen biyung ke mau minangka petarangan. Oh, jadi biyung kaya petarangan. Mulane kabeh bae sing jenenge anak aja ngerti anak-anak sok ngendika sing ora enak karo biyung. Apa sih? Yen biyung ngendikan sing ora enak nang anak. Iya. Biyung ki ora biasa mau ora apa-apa. Sebabe mereka arep semua sing ora apik mbok nganti omahe. Oh, kaya gue. Sebab ngendikane biyung ki sangat-sangat manis. Oh iya. Sing tinggal pada rukun kalau buyut kabeh. Rukun kalau dulu ya. Anane kakang adi mbak yo undangan wong tuwa sing pada buyut rukun. Iya. Seseneng-senenge wong tua, sing lebih seneng yen wong tua mirsane anak pada buyut rukun. Iya. Sing dipatah rukun karo lingkungan. Rukun karo lingkungan itu ya. Nggih jenengan bawa alamat piye, akeh senenge. Iya. Sing paling nomor derek nggih. Oh, jenis lombok pisan. Jadi, aku nomor derek iki nang apa maning iki, Kang? Dapat diri kok rene maning jajal. Paling-paling kan generasi cilik. Ah, di sini Apa iki belum kok rene jajal. Anak lanang. Anak lanang, Wong kowe bocah lanang ya. bocah lanang. Wes tambah bojo kudu bisa milih. Mulai milih sing kaya apa, Kang? Berarti milih bojo sing bokonge ambon. Ora buset. Kok priwe bojo sing bokonge ambon? Iya. Lah ya bener. Wong kowe gak kena wong tak piye? Kok bocahne udah pilih sing bokonge ambon. Ya ora bener kaya kowe. Lah, ora bener e. Nek kowe ora bener e kepiye jajal? Nek cara nyong. Iya. Wong tua muda anak lanang, Iya. pun pada golek bojo sing bokonge ambon. Iya bener. Ya, Mbok. Ya. Lah nek kabeh-kabeh malah bojo sing bokonge ambas, sing bokonge ciut, yo sapa? Ayo ngono. Sing bokonge ciut yo sing kagunatan hak nyopi. Kuwe. Kae, Iya. Kae kuwi batin-batin arep golek bojo sing bokonge ciut. ku kaya gue. Ini ora nemu-nemu. Dia ora nemu. Kok bocah sing ora tau bokonge ambah kabeh. Oh, kaya gue dadi. Iya. Ini maksudnya wong biyen ora kaya kuwi. Nah, sing dimaksud bokong ambas sing kaya ngapa jajal. Sing maksudnya bocah lanang kon golek bojo sing bokonge ambah. Iya. Maksudnya golek tenan. Sing kaya ngapa? Bocah wadon sing mengko nek ben bisa lungguhe jejeg. Oh, jadi nang kita. Jejeg nang sadurunge keluarga manakala sebagai ibu rumah tangga. Oh, kaya gue. Ya, ya. Wong wadon duwe kewajiban eman karo lanang. Eman karo Penting lanang. hati-hati eman. Eman. Kudu sing eman. Kudu sing eman ya. Iki kayak bojone nyong, Dek. Bojone nyong paling eman banget. Ora Ora yakin. Eman sing kepiye? Eh bojoku ora tau ngomong nyong, ora tau ngomong aku, Mbok. Lah, Ya jangan del. jadi sama anggul marang itu. Bener bae kata jeneng bojone ngerti. Anu bojone iki ora nang omah. Bojone iki nang perantauan, ora tau bali, badawini yo ora bali, badawi esuk mungkin ora bali. Wong aku udah ngomong aja dadi galon lah kayak gitu. Kalau Udah galon lah. bali mari. Paling bekalan. Nah, ini. Cek Kang, ge ge. Apa jajal? Oh, karena jeneng Irus. Kene kere Kang. Irus ki wong ora basa. Sing kok jajal. Dadi wong lanang, Gue dadi wong lanang gue. dadi kepalane keluarga. Dadi kepala keluarga. Mengkone kon bisa ngurus keluarga. Oh, bisa ngurus keluarga. Bisa menjadi pengayom keluarga, Mengayomi, pelayan keluarga. melayani. Kon duweni asah asih asuh. Lah asal apa kowe Kang? Kon bisa ngasah pikir. Bisa masuk pikir. Kalau dadi kepala keluarga itu ora gampang. Oh, kayak gue. Tanggung jawab mulane kudu bisa ngasah pikir. Kepiye carane men bisa ngelola keluarga sing bener. Lah asih Kon saling mengasihi. saling mengasihi. Duwe kewajiban emang kalau bojo Asuh kon bisa ngomong, bisa ngomong. mungkin ngomongan, Iya, iya. bisa menjadi sueng keluarga. Iya. Gimana? Cek Kang. Kene kene. Ge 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 ge. Iya kalau ge, ge papa udah ge lanti kan kepriwe jajal. Ya jeneng kukusan, Urusan. kekeh. Lah menteri kepriwe jajal. Iya, yo. Mongkone kaki pengantin pangko pada milu sing kaya uripe kukusan karo kekeh. Tegese Tegese kon pada bisa saling tutup pinutupan. tutup pinutupan itu ya. Yen anak karane kulune wong lanang, Wong wadon sing bisa nutup. Ya. Bapak ibu ngendikan. Hmm. Yen anak kalane kelirune wong wadon. Ya. Wong lanang pun sing bisa nutup. Hmm. Mulane Pak Kasiban ngendika. Apa ya? Nek wong kepengin bener, Pengen bener. Kudu bisa belajar dari kekeliruan. Oh, iya. Main aja nanti ketemu keliru, belajar dari kesalahan. Hmm. Dilakoni barang sing bener. Iya. Nah, dia sih gede bunder ki apa Nah, ki? kena jeneng tampak. Nah, mendene kemudian tampak kita. Itu nanti lagi pengantin padangnya mungkin nalikane jenengan ada lain. Belain. Mulai tak tampak. Bener Siapa sing mulai aja bagi orang tua sakalone. Iya. Mulai tembungnya tanpa ke bunder tanpa wangan. Oh, baik ya. Tegese tresnane wong tua Hmm. maring anak. Iya. Nek ora ana pedote. Oh. Nganti kapan wong anak tetep anak. Ya, bener. Iya. Ki pegang gini gini gini. Ya sing jeneng pendhe. Lah, mendene mereka. Uga kaki pengantin-pengantin. Hmm. Kon padang emu titik. Ini yang mau disinggung ya. Nalikane biyen jenengan nembe pada lain. Wah, belain. Mesti anak ari-arine. Wah, jelas. Diwadahi kendil nang bapak lan ibu. Belum. Bener. Terus anak dipanggil tapi di rumah. Oke. Nek jaman biyen kan sing pendem jero. Ya, bener. Kepriwe? Sing jenenge anak tumrap wong tua. Anak ngomong. Anak itu digawa-gawa. Anak digadang-gadang. Anak menjadi harapan orang tua yang paling utama. Iya. Mulane sing jenenge anak. Kepriwe? Sing dari anak lanang wong tua. Iya. Monggo kon bisa mikul dhuwur, Mikul dhuwur. Junjung dhuwur. Ya. Luhurlah derajate wong tua. Iya. Berbuatlah yang terbaik. Hmm. Men anak bisa dibanggakan oleh orang tua. Iya. Sing dadi salah. Bocah patung mereka. Monggo kon bisa mendem jero. Mendem jero. Men bisa anak wadon juga bisa dibanggakan oleh orang tua. Iya. Mulai iki, Iya. tembunge mana? Kepriwe tembunge mana iki? Sing jenenge anak iku bagaikan emas bagi orang tua. Wah, buset. Anak kaya emas. Ya, Sangire. cangir kok. Anak kaya emas. Kepriwe kepriwe? Siki harta sing paling berharga. Harta paling berharga. Sing dimiliki wong tua apa jajan? Lu ngerti? Apa? Aku mah gedung bagus. Ayo mana? Mau apa? Sanes dipanggil dudu bapak ngendikane dudu. Ya karangan kok sawang ambane ora karu-karuan pokoknya lah. Ayo, Sanes dipanggil sanes bapak ngendikan. Duit atusan ewu kabeh. Atusan kabeh ora nang sakarung ya ambil ada banget pokoknya. Sanes, sanes. Ya wong harta siapa jajal itu mau? Bapak itu ngendikan. Kepriwe jajal? Di dalam pengantin ngendika, Hmm. Ibu Julia juga ngendika. Kepriwe kepriwe? Harta sing paling berharga Ya, sing dimiliki nang wong tua ya mesti apa kowe kamu? anak kita, anak dan keluarga. Anak kan Mulane anak tembung sak gemuk bathuk sak nyari. Oh, iya. Mulane dek, Kepriwe kepriwe? akeh cita-cita anaknya. Apa yang kita anak? Nanging siji lho, Siji, cita-cita anak yang menjadi harapan orang tua yang paling utama. sing kaya ngapa jajal kowe? Ya kuwe cita-cita anak. Sing anak duwe cita-cita kepengin membahagiakan orang tua. Lu kayak gue jadi Anggere mung anak duwe cita-cita kepengin nyenengno wong tua, Ya. cakil eno yakin. Ya. Mesti keturutan. Ah. Merga apa? Wong tua ora kemu dua mengkono duwe apa apa. Dan kudune Sing penting anak pada bisa gawe bombong karo wong tua. Oh. Yakin wong Ya. tua iki seneng. Bener. Oke. Kepengin bapak ibu sehat terus ya. Mulane anak sing eman. Hmm. Anak sing pada bisa gawe bombong. Iya. Teng ambil wae. Pengen. Takoni. Nyuwun takon. Kepengin wong tua apa ora? Bener yo takon sangire yakin. Dek, kok pengen gawe seneng karo wong tua. Udah kok pengen banget, terus mantep banget. Mulai apa mending anak wadon. Iya. Sing paling terakhir nah, Iya. bukan bilang wong tua. Iya. Ngaji panganan ku tak takon ngene. Takoni. Dek, kok pengen gawe seneng karo wong tua? Kok pengen banget. Buset, pengen banget. Anak bisa dibanggakan. Iya. Iya. Anu sendiri aku mantep ini rumah tangga. Wih, mantep banget, wis pol mantep banget. Jajal. Para kesepuan, takon karo jenengan. Kepriwe takone? Jenengan yang wis mantep Hmm. arep bojo. Ya. Jajal, wong bojo nggo ngapa? Wong apa kang bojo? Oh, bapak ibu ngendikan. Kepriwe? Jawaban anak telu. Anak telu, ya. Lakonana lakonana. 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 Hmm. Sing pertama wong bojo ngapa? Wong apa? Go belayan kulit. Go belayan. Oh, go belayan. Nek jenengan niate wong bojo bojo arep gabrekan urip. Ya. Yakin. Mengko tetep wong urip akeh kekeliruane. Ya. Wong urip ora lepas ambil. Ini dasar nang ati wong bojo arep gabrekan urip. Ya. Sepanjang istri masih bisa tidak berada. Ya. Ini Indo ya wong bojo mau apa? Go apa Kang? Go rembuk rukun. Kon bukan gue. Musyawarah. Ya. Anak keluar apa? Musyawarah. Bener bener. Intelnya. Go apa bener? Go nyambung keturunan. Beda nyambung keturunan yang mati Semoga tujuan. Ya. Enggal-enggal diparingi umur. Amin. Sebab ukuran lu mau titipane si kuasa. Ya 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 ya. Ini lu makan ini makan ini mau Oh, wong bojo men ngapa? Men apa Kang? Ibune men nyata. Ya kepriwe? Jawabane siji. Ah. Wong bojo men ngapa? Men apa gue? Wong bojo ki men ayem. Duh, bicara men ayem Kang. Lha iya wong cilik, gede-gede gede komponen apa? Bojo Kaya gue. Tapi wis gede urung bojo ya bapak urung ayem kaya ibune. Urung ayem ah. Tegese ki mau urung netepi kewajiban sing nomor 3. Wong duwe anak wis ngrumati, wis minternak, ya gari ngumah-umahna anak. Iya iya. Dumah anak kita wis rampung. Mengko gari sing seperangan malih. Sing kepriwe maneh? Sing jeneng tutur ukur sembun. Nah, tutur tegese mereka. Sebenere dhewe mengko nek Ya. wong jaga ora mencampuri urusane anak pada keluarga. Monggo. Di sepanjang anak masih pada bener. Ya. Wah, wong gari seneng banget. Kaya gue ya. Ukur. Oh, kepriwe Kang? Mengko nek Ah. wong jaga ora usah mawiti jaluk. Oh. Yen anak nggo ngapa? Ya. Tetep mengko ning bro. Nah, sembun. Pandongane wong tua. Ngawan bengi tetep doa-doa moga-moga anak pada waras selamat. Iya, iya. Pada bisa usaha, Iya. kanthi luwih, pada bener. Iya. Bisa Pak. Di mana kamu? Nunggu perlu ya mungkin. Barangnya mandan cilik dawa, mandan cinder, mandan lonjong. Ih, ketemu nang kene kan. Apa? Apa ge? Kenceng banget apa ge? Ya, ya apa yuk bisa ge? Ngono. Oh. Piye jenengane mutu? Lah untuk jeneng mutu pre Kang. Mutu ke rata basah. Sing kepriwe jajal? Dadi wong lanang. Dadi wong lanang kowe. Dadi kepalane keluarga. Dadi kepala keluarga. Siji. Kudu bisa ngemutu loro. Nah, ngomong ada. Bisa kanggo contoh. Nggo contoh. Sing pertama wong lanang contoh di dalam keluarga. Mulane anak tembe kuwi mengkono. Bener luputing keluarga. Ya. Ayem tenteling keluarga. Ki tergantung karo wong lanang. Ya, ya, ya. Mulane wong lanang pancen bener. Ya. Apapun demi keluarga. Ya. Wong lanang tetep manut. Oh, maksud manut itu ya, ya. Mutu kita mendengar Pak Haji. Lho jeneng kajine mutu kepriwe Kang? Mutu mengkone kabeh bae. Pun pada emut maring sing lima waktu. Oh, kaya gue. Pada lakoni pada kepercayaan. Iya, iya, iya. Kritik dan kritik. Apa sih? Sembarangan. Dingene. Tapi ngomong abot banget. Ngerti sih, Dek. Ki kok boleh berarti sing alot. Ayo piye? Ngene dingene. Sing aku mau ngapan-ngapan aku sih. Kok pengantin putune kincling-kincling banget. Ayu banget. Iya, muter ganteng banget. Iya. Kok kayak presenter Indosiar. Ah. Indosiar. Hah? Indosiar. Oh iya Indosiar kelalen. Indosiar. Kayak siapa? Kayak sama sekali Kak. Kayak Jessica Iskandar. Wih, aduh, waduh. Pengantin putrane kayak presenter TV One ya Kang. TV One. Oh, TV One ya kelalen. Iya, ora. Kayak sama Kang. Kayak Raffi Ahmad. Itu kalau takon nih, Ya, isinya sama onde. biasa bakal ta Jepara. Oh, kowe yo Jepara wetan kae ya. Main banget ya. Iya, sini bendalan. Iya, polisi bos kincling. Kritik gedang kritik tela. Pekol. Kritik gedang lakone rata. Ya. Oh, Ya, banget ya, Kang. Piye kaya Kang? Aku ki kan wis gawe bombong nang rika ya, ya. Piye, Kang? Ning aku arep gawe bombong. Mengko nek aku bombong rika liwat. Ya, terus Aku takon Kang, sapa sing ndang nyampur karena sawane kaki pengantin karo pengantin. Jawab. Yo, kono. ning sedurunge terjawab, Kok priwe? aku mboten njaluk karo kowe. Apa penjelae, Kak? Sila minggir. Ya aku minggir. Gawanan sukertane kaki pengantin lan nini pengantin. Tak kawal tak kawal sekarang sakit turun. Sebab apa? Apa sampe? Sebab kaki pengantin lan nini pengantin kene terus malakune. Maring ndi? Murid bebrayan menyang alas martani. Oh iya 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 iya. Sing bisa nyampurna masalah soalnya. Ya. Bacalan samane kaki pengantin lan nini pengantin kabeh itu orang dia. Salah Kang. Ya mung siji Allah Ta'ala. Oh iya. Lantaran kembar mayang sak kembaran. Iya. Mulane Kepriye kepriye. patokane wong urip nang alam braya. Iya. Iku kudu gelem eling pinelingan. Eling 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 Eling. sing mana eling eling ya. Wis kono rampung. Monggo monggo monggo. Wis wis wis.